iya. Terakhir hawane udan engko neneke yo kaya ngene adewe yo pola sak pola yo kudu diukur kudu ditata lah tak kira pengen njipuk mik lah kok ngombe lho ta iki edan lho iki sate tae obah kono ae terakhir hawane dan aku satu ning kene iki kaya bekol lili aku ngoprok kene blok kentole gede mak blok Mas manti kene waktu tok dari kadas ke loro meniki kene awal dhewe ning iki dadi wong sing totalitas kok pakene waktu terus kowe mau jual malih wis sak mbok iki lek bantet nang nduk rodok arek terus ngomongane iki wong sare nah nek masak kadek iki sore iki lho karo badut bu kene bu sore udan ojo bae kata tipis lah ngono kok ngopo oh tapi sak kangkung kangkung iki yo bojo ngono kok kono lho iki kok iso jelalakan teko kono uang kepribadiane dhewe-dhewe awak dhewe tanggapane kene nek banyu sing salah bukan awak dhewe lah terus sing delok iki lho lah tapi kan alhamdulillah adewe iki nyekseni acara sore iki lak terbukti nyata reokan geden iki tanggiane sinten Ibu Dewi nekake reo geden gandongane telu kentong bonggil Ambon badak merake kalih jatile 1 2 3 4 5 6 ketambahan danong cilik dalam rangka tasyakuran netralis menika alhamdulillah utuh netralis ya wis kene bati rasok ae lho kok jebres semua lho iki kok ora nek kono iting bareng ora omong acara metin Pak tapi paling ada adewe lah kudune sing luwih tuwek kok dheke. Iya. Kudu iso wae contoh. Ya bocah ki ra foto blas lho, Mbak. Belak rasa mundur. Belak andawane nek nitik cerita adewe iki nek wong wedok pembagu sih kaya ya. Padahal kok kadang lambene kaya dimos kopi ngono. Jane rupane ra tak bagus. Ora patek lho, patek. Rambut kaya sikat WC. Ora tau tukul. WC, gua jalan ora motor. Loh, mending aku sing tukul rambut ae. Apa? Bapaknya Mas Sono. Oh, tahu tuh kayak. Wah, Mas Sono. Tamu. Ora tau dicak. Wong kowe dhewe tambah bangun rame kok ae. Bener. Rata-rata. Nah, aku ke kamu. Saya mundur lagi penonton bongge saya mundur bongge. Ora apa-apa terus kabeh ora apa-apa. Lek layani apa-apa ayo nek joget lho. Nek joget nek golek
Niki request saking Ibu Dewi wanjine Poge mergi tudan sambel telas teng ratan mriki saking pertelon duk mriko pertelon mriko. Wis mau. Iki seru iki. Ngomong kan iki. Hanya kata dia. Niki bosnya kowe iki kudu manut karo bose. Akhire ngene iki kerja kudu manut sing duwe. Lha apa? Colok kantong ora duwe. Ora bro. Ojo koyo ngono. Aku ora jero duwe kowe ya. Iki kaose 07 dudone kok wis ketok. Ora apa guyon. Kono. Hei. itu nih lho iku. Aduh iki nek ora nek ada hipin iki ora teko kene. Ya mentem lali kuwi. Bisa dicomania lho. Ora tatanan blas ngono. Salim. Mbok sing sopan sing santun. Wes. Ya ampun. Nuwun sewu Ibu Dewi. Menika nembe disalini Bongge nggih. Jenengan cek ali-aline tesih napa mboten. Terbukti. Balik nih. Kowe demben mbokku ning pasar jaremu arep nulungi. Kok salimi ali-aline protol telu. Ngomong kowe. Cok sepi, marian. Alane makku. Kuwi ora ngomong ali-aline. Lho opo? Pangalan kuwi tongkol tok. Iya, apa kok kono iki lho iki kok. Lho piantune energik, maksudnya apa-apa nyambut gawe omah ki diayahi dhewe. Ngomong Iki wong ki adewe kudune paling iso nyawang to tanggapan ki. Wong piyantune nggih sugih. Bondone akeh, kerja ora leren-leren. Ning wong sing paling rendah hati iki lho rungokno. loro. Paling rendah hati nggih menika Ibu Dewi. Iso. Lah nyatane nanggap riyo ki ragate gedhe. Terape pira iki? Jiro lupat. Papat pawon ya ora mati 10 juta. Son sewone ya larang. Rombongan riak ya geden. Nanggap artis-artis trimo hodinan jersey karo stockingan lho iki. Nyapa? Son 10 juta. Ya 20. Lho pawone. Nyapa? Barang tok iki ya. Iki lho teko kono lho bake. Wong nek kuwi umum. Dhewe ra macet apa? Utan. Anak gede basel. Dia butek. Kuwi wong duwe gawe iki umum ngono kuwi. Bos. Singapura kok ngene, Bos.
rotokan. Lah kok kroyokan ya ora apa-apa lho. Kowe iki malah kok gelang. Ning aku iso kelale ning iso ngunggane. Piye? Nyapa kok budere macake biasa. Dia tidak menunjukkan bahwa dia omongnya banyak, dia tetap sederhana. Masuk balik saka luar negeri. Ning bukti nyata nganggap reok karo putune karo ponak-ponakane. Cakep. Ya itu dia luar biasa. Ya ngene iki lho. Kok nek dalu dhuwit sarang iki ya ngene iki. Ora ada besaran. Kowe iki kecel kowe. Ora tau. Tenang. Ora tau. Oh ngono lho, Bu. Ya ngono kuwi. Mboten sabu. Ora sah. Heeh. Kok tak pepek. Kowe iki kok Tapi luar biasa, Gur. Luar biasa. Luar biasa. Dia aturnya sederhana. Ibarat enggak berarti pahala oke lah ya. Pak Isa. Nyenangnya mau sampai nih balik. Oh iya, nyenange wong sampe bane. Berarti amal jariah itu dewi. Muga-muga rezekine ya lancar. Ojo amin tok kok. Lagi ngono kok iso. Wong iki mangkane nuwun sewu niki acarane tasakuran kitanan karo ulang tahun nek dijak omong ki ngopo-ngopo. Hati. Sing ora asli kene kan. Lah ngopo? Iping balik jam ngene iki dijupuk aku rasa. Kok ngono ki lho ngopo? Sing agak nyirit. Dua acara satu agenda. Ulang tahun yo gede. Karemu rugi. Bos. Iki mbok aja ngono kuwi lho. Wah, bos ora bos. Saya bos. Iki kowe iki Iya. adoh sik. Adoh. Wis putih iki nek timbal karo kowe. Lho ya to, jangan adoh. Kowe Ayo. Gerak gerak. Oh, saya kabel. Kuwi yo Mas. Iki tau dina roken. Ora kabeh. Bagi ora kena didai ratan lho. Kadang selimang ratan lho gara-gara dhewe. Ratan yo kecil, Pak. Terima nenekmu ki dijaluk rong M ora kok wene. Ora tawene. Lah ngopo kok ora kok wene? Lah sandase tak sikil ku bareng. Iki mbok teko kono ki ngopo lho iki. iki bilangmu kurang berkali. Rong M. Gitu kowe ning ndi? Aku nyopet rene kok iso. Kok tuku apane? Tenang. Ya, saya mau nih lagi mundur sih. Kawan beneran nama. Ayo dondok nah. Misalnya sampai kelas. Sip, mantap. Oke. Piye to? Lah ngopo? Wayahe sapa to? Wayahe sapa to? Saya sapa? Lah malah jagongan ki ora ono reni ya. Iki wayahe sapa? Wayahmu to. Loh, ayo, Kopi, nah, Sik. nah, ayo. Bomping Pak Bongge rumah ya. Nah, mati kowe. Kowe.
Kudune kumat. Kumat. Bongko. Wah, aku lewat dulu. Iki sarap iki nek utek. Ala gendeng. Alon-alon. Tahapan atus ngeket utek tenek gosok. Dene wis gorong kok. Pak Pin pemiring ya. Tanggapannya pinten? Dipiting, Kok jeblas meh. Ah, tolong aling. Ale, Sehat dong. ale. Wong cacing. Ayo. Kok dengan cara taruh Ah, tolong. Aling saya. Rapakan. Kumpul. Nah, kok aku kowe. Uang kene jenenge rezeki wis ana sing ngatur. Terus ana sing ngatur. Nah, Wong nek dhewe gak perlu ngoyo ora salto. Rezeki nek anu ki wis teko dhewe. teko dhewe. Nggih, nggih selamat datang kagum tamu ingkang lebih rawuh. Ibu, nggih, monggo-monggo Bu, nggih. Lah, nggih. Kok mboten tas becak niku aku. Ora. TET. Nggih. Kertabanyan. Ngalor. Gapura Kartabanyan Lembung Etan 50 meter. Boten garing tring. Iki ketake melu rombongan sabuk jotos ketake. Anak bae bundan. Jenenge wong ki nek gemes nang wong ki ya. Heeh. Cukup drijine iki lho. Lah nek mosok sak lengene ngene iki. Wong ki umume wong ki nek gemes nang wong bocah lucu ganteng kaya ngene iki lho. Ora cukup ngene to. Lah mosok kok sak lengene ngene lho. Omong-omong tambah. Lah wong ki nek kudune nek mak apa ki gemes nang wong. Ini cukup drijine iki ngene lho lho. Lah mosok sak lengene ngene. Wis esuk dalam loro. Dalam loro. Ya ini apa tak sungguh? Wong wedok ngono iki berarti ngerti wong lanang iki koprok. Jenggot apa? Oh, jenggot kok. Pak Adam. Oh, ngono kuwi tandane berarti
berarti jenggotku koprah. Lah kudune iki nek sing ngresiki piye? Kaya kowe iki resik berarti. Ngono kuwi. Aku adusku iki ya ora saben kupon. Awat pon. Lah iki rasa kata iku apik iki. Matur nuwun ayu. Dasar juga gak matane biru iki. Lah, Tadi ada kopi loka. iki ngono kuwi dadi penipuan. Koncoku kuwi. Wis ora buka tanggapan loro wae. Oh. Aku kan loro iki sing jago sing ngono iki. Lho, iki bocah kuwi. Lho iki berarti. Bocah kuwi ndek mamanya. Iki susune iki buat kalau ora cocok. Ora cocok. Ndi? Iki. Kenapa tambah uti? Tambah uti. Kok jeblas ya? Iki ra gelem melu rombongan kono. Direkrut. Berapa Pak? Telu ya. Kowe dhewe. Wayahmu ban. Iki wayahku. Ya, wayahmu kek kowe lak bare kono. Engko. Salek engko. Nah, engko. Nggih, kamu kok mau anyar lho. Enggak telah. Enggak apa-apa. Aku sudah, kamu sudah. Karo mbokmu. Piye? Piye? Beda. Bedane. Piye matine? Piye? Bisa banget, tapi malah kekinian gak gue kayak. Wong iki kadang iki kok jelas kaya umure. Tolong kene kan umure suwi kan ya. Kayak Rayak-rayak. ya padha karo bojoku ki mau. Kowe kok joget ngene. Sampe ucul. Makanya isane. Dadi jogete aduh kacau. Ya kok nang dicepai jane lho kan wayahnya. Kena waktu meneh. Pas saya kok usah belum Pak Ipin lho iki.
India-Indianan ngene iki bisa. Iki bocah udah gasingan nek kok unyerne ngene iki. Ha ente kok. Hebel kan. Pisan to ngene iki. Kowe tak aku metu. Ora mau metu. Lagi nyapa bingung. Lagi mbak kok delok to. Muni enggaknya atau enggak? Video keranjingan tapi bocah iki kok apik. Mas aku bocahnya apik lho iki. Iki kan dampak ya. Tong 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 bendrang tak lho ya. Kok kene ndak cahayu edrek lanang edrek iki Mas nggih. Lho. Kono lagi. Tong tong tong. Lah iya to nggih. Kita kaya dolanan nang tek batu nenek lah. Mas aku ki kok magrek-magrek. Mas aku kaya dolanan nang tek batu nenek. Atuh. Nah, ya. Generasi. Iki ora ya generasi. Kok generasi ora 12 lho iki. Mbokku iki karo tole. Mirip iki. Are kembar iya. Gitu iki. Ya kok bisa shopping iki lho. Anu kok iki. Ada lagi nek ada nek kalangan iki bebas. Cuma penghibur. Nah, ngono. Ngono. Arep kok kapak niku. Lah nek kaya pitik. Lah jare butuh iki. Iya iki gitu aja toh. Lah tak bayanane. Iki bakal Lah pengen tak gitu lah tak bayanane sing apik. Wayangmu. wayang aja dah. Aku iki ya jatahmu. Kowe jaluk sing ngene iki dia lho. Muyae. Iki ae nek ngene iki gumon lho Mas. Cilik lho. Padha ngene. Nah. Oh. Ya yo Mas.
nggih. Waktu matang para hadirin ingkang rawuh menika. Nggih sakmenika Bapak kali ibuke Abdan kali anu nduk sinten niki? Ayu menika nggih Mas Bung nggih menika ampun semper. Cuma lakune kaya ngene iki lho kok. Ndak sayu. Kelas pinten? Kelas 2 SD. Namanya siapa? Ayun kelas Ayun. Ainun. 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 Lagi sini siapa? Jemingan. Dikira 2026 kok saya jemingan bareng lho kowe. Jemingan loh. Kelas piro ditekoni? Kelas boleh? Wow, wes soal sekolah kok ini. Hei, Lah cita-cita udah di apa? ulang-ulang kamu lagi kok ranjine. Kok ini maling iki ngomong sapa? Iki lah ya generasine adewe calon peneruse adewe. Aduh, bro. Cie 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 cie. Iki besok nang gawe Facebook ngono iki jenenge bangun. Apa lain ini? Tembak goke. Boleh sapa sih? Sapa, Bas? Ibu Tok tik. Potok karo utik. Kenapa iki jenenge potok? Wes jenenge utik. kowe iki njeblen. Lah kok lak padha karo Facebookmu sing saiki to? Apa kuwi? Bapakmu jenenge Bin. Bin. Kowe nak jenenge Bongge Atang. Atang. Bongge Bin Natang. Nah, aku ternyata sebagai harimau nyapa das. Lanjut ke yo. Kucingnya barangnya metu menika saking Eropa Bu kucingnya. Oh, ngono kuwi. Luar biasa. Bintang tamu meniki nggih, ampun terus nggih. Dadi Iki semua itu butuh kucing malah ulo. Iki tak sebule sik. Kalau saya nggih Pak Bu. Siap, Iki nggih. kucingnya saking Eropa. Nggih. Saking Ibu Dewi saking Mesir. Jadi rada mudun rada mawon. hati-hati mawon niki mengke soalnya agak beringas kucingnya. Macan iki sakit bidoni gitu. Ya, ngono. Yo dilanjutke, Cok. Yo,